Sedinoan aku jan nganggur pol rek. Aku turu sedino kene mau. Lah kok tangi turu cemepak pancing welut. Bah, aku inisiatif pengen mancing welut. Sowi aku ora mancing welut. Lah, ning gone aku mancing welut iki biasane arek-arek lek ngarani ndudul rek. Gunamu apa? Nah, aku mancing dhewean ya ora penak. Akhire jawaku ngejak kancaku ben rodok rame ngono ka lho. Lah, aku ya seneng dindi nggawa win kepruk ngene iki rek. Segala medan wis pokoke diterjal ae lek gawe bedah iki. Wis rasa kakean ngomong, ayo cus Sowen yo toh, langsung gas. Nggon aku pemandangane yo ngene iki rek, lon kiwa tengen sawah, kulon gumuk, wetan sawah, lor kono yo enek alas pinusan iki dalan tanjakan pertama sing biyen tak sepil kalau rek. Nah yo wis iki dalane, tapi lek ape ngene omahe kancaku nglewati tanjakan keloro, yo lumayan iki rada ekstrim iki. Nah, iki dalane iki krowok-krowok ngene iki. Biyen cor-coran powe nak. Lah kok kena udane akhirnya saiki wis krowok-krowok ngene iki. Dadine kudu hati-hati yo rek. Wis hati-hati ae pokoke iki ning gumuk iki ning dhuwur iki rek posisiku. Iki lewati kuburan. Assalamualaikum ya ahli kubur. Amit putune liwat Mbah. Lot sediluk wis teko omahe kancaku. Lah iki wis teko iki rek. Areke mbuh ning ndi iki? Barene tak celukane. Nah, akhirnya aku colok-colok rada suwi kene mau. Tak cowok lho kok areke tangi turu bocah lah kae. Nyawane rong pati genep kae. Kriyip-kriyip. Nah, cah loro iki kancaku hitungan pancing. Ndelok pancinge wis ready apa urung. Wis barene gek golek umpane nggih cacing gas.